Tibat lagi ki aku dikendangi Pak Jumbuk. Ya pisan iki iso merintah dalang. Pak Bambang tuku gedang, gedange tugel-tugel. Ora tugel-tugel ning cupet-cupet. Rase pelok barang lho. Wah, jan gendere kepenak ya, Tru. Ah iya, sak sing gender kuwi. Ming nek dikongkon kala mangsa ngidul ki angele ora jamak-jamak. Karang lor ya rame kaya kowe iki arep ngejak kanca-kanca lor ki serep nyawa apa piye? Ha piye to? Wah, nang lor ki ra ketok dolanan nek. Bali nabuh ki paling ora ya iso tuku. Tuku apa? Wah, tenan ya golor ki sok omong aku nek bali nabuh ki kocak bali ki terus tuku sapi ngono kok. Wah, bayarane pirang yuta kaya ngono kuwi. Tuku sapi 3 iris kok kuwi ora. Daging kuwi. Yo coba gundul-gundul pacul Mas. Ning nana ning gundul-gundul pacul-cul gembelengan. Siap jahe pongi, yo le. Dulita tak tak, kublak kutak, delok tak. Nanin. Yo. Gundul bacul. Gembelengan. Nyunggi wakul. Gembelengan. Lipat. Sekali lagi. Salatar. Yo. Tak dung. Asik. Mbak Eka jumeneng, yuk. Gundul pacul. Sugeng enjang Mbak Eka. Injih sugeng enjang. Niat kula ngaturaken lagon gundul pacul. Menika wonten pamrihipun menapa to? Lah niki gundul pacul sepisan niku tetembangane bocah cilik-cilik. Cah cilik-cilik niku sudah seneng nek karo tembangan kaya ngoten niku dipancing supaya seneng karo budayane awak dhewe. Tur niku ana maknane. Wonten maknanipun menapa menika? Gundul niku lak sirah gitu. Gundul sirah. Gundul pacul gembelengan. Wong duwe pikiran, wong duwe nyawa niku aja sok seneng sombong. Aja sok seneng sombong, aja sok gemblelengan niku. Aja gemblelengan, aja umuk, gitu. Nyunggi wakul gembelengan. Wakul niku ibarate wadah sego. Sego niku rezeki. Nek wong duwe rezeki, dumeh dhewe paringi rezeki oke kok nyuruh sombong, umuk, pamer, kibir niku bakal kejungkir. Wakul glimpang, segane dadi sak latar. Rezeki niku bakal ora ana manfaate, glimpang segane mawut dadi sak latar ora ana guna paedahe nek wong sombong, wong umuk, wong pamer. Oh begitu. Lagu anak-anak sing mengkupi tutur. Termasuk lagu yang klasik, lagu lama, lagu tradisi nggih Pak. Nggih. Lah niku kaya ngoten niku. Dadi awak dhewe niku tantangane dadi wong seni niku nggih ora ming egolane, ora ming priye ya kalau mangsa ora ketang sak pelik niku ana makna tertentu sing niku pitutur lan piwulang. Adosta lagu anak-anak juga ilir nggih. Lagu karya Wali Songo, ciptaan Wali Songo. Itu kan juga
memberi edukasi kepada anak-anak muda agar tetap menuntut ilmu untuk masa depan. Mumpung awake dhewe urung dewasa, urung tua, isih gampang. Bener. Anggone golek kawruh. Golek kawruh ngundhake ngelmu. Nah, mumpung jembar kalangane isih padha nom, mbak-mbak pesinggan iki menika nggih sarjana sedaya lho. Lho, nah sakniki niku ngoten niku. Kula niku mbiyen tak kandhani. Nggih. Kula niku arek sekolah niku mbiyen niku kula niku dipecat utawa ditokke, diot. Diot. Nggih, kula mbiyen ming sak lulus SMA mawon rampung ajeng kepengin kuliah niku wis ora kanggo gawe. Mergo kula ngombe wedange gurune, ngoten. Malah nek kuwi ya rapi, lancang. Lah niku saking elake kok ya. Yo ijen paling ora ijen. Ah wong gurune tak celuki meneng mawon ya tak ombe tak celup kok ditokke, dipecat. Dipecat saka kono. Nek kula disayang kok. Karo guru? Nggih. Ah sebabe? Ya ora diunggahne 2 tahun. Aku jenenge bodoh. Tak kira disayang kuwi mau. Nggih. Ora disayang to ngoten niku. Oh niku radian niku mergo le bodoh. Oh, bodoh dadi ora diunggahke. Ora diunggahake. Mbak Eka. Dalem. Wayahe gara-gara ngaturke pisungsung tembangan. Oh, inggih. Nggih. Wonten tesih pamundutan? Mau wonten sing kersake napa nika panjenengan mangke ora ketang sak blebet duren kon kudu ngendang. Oh, nggih nderek dawuh, Pak Jumbo. Mangke panjenengan napa arep ngendangi jineman, apa arep ngendangi langgam monggo pilih jenengan sak kersane. Nah, kula milih mantuk. Dan Ngendangi napa jineman nggih. milih mantuk menung aku ya milih mantuk. Apa seragen nggih mboten to. Kula seneng wonten mriki aku. Nek iso aku arep teko jam 09.00. Arep teko wayangan teko jam 09.00. Iki kok. Mumpung ning Langen Sari ya. Wah iya, ya digawe murah nggih ta. Pokoke men sedulure akeh ora apa-apa. Jenengan kondur mboten napa-napa. Kula kalih tukang son dadi karaoke. Heeh. Karo ngilati diesel ya. Oh wong kok aneh-aneh. Sinden apa jenenge? Ngilat diesel. Ngilat diesel. Ora iso aku diesel tak jogeti niku. Cah ngiromo padha. Wong seni kok diesel mlaku wis jogeti. Iya. Ha nggih. Mbak Eka sampeyan dipun tenggani Mbah Dalang. Nggih. Nggih. Menika wonten panyuwunan panjenengan ngendang niki. Oh nggih. Niki kula tak kepengin nyobi karo adik-adik niki sing cantik-cantik niki. Lah sing saking Boyolali Solo. Nggih, saking Boyolali saking Solo. Semarang menika saking Amsterdam mangke sing. Oh, Tri ora tau ngantuk aku roh. Sinten? Tri niki lho. Wong niku ora dimeripat kok. Sinten ora dimeripat. Ora tau ngantuk angger tak sawang mesti wis turu angkler lho cah. Nggih niki lho, Mbak Tri kuwi ngajeni ro dalang. Biasane ora tau ngajeni. Pripun? Biasane angger ning sanding nek wayangan melu kula mesti sanding mriki niki. Mriku. Lah mesti ana pasugatan werna-werna nika. Nggih. Pak, ajeng dahar tahu mboten? Ana dalang kon mangan tahu. Aku muni tempe bae aku ngono. Tempemu ono kok iso ngarepmu. Pemane Pak Jumbo kuwi wayahe ngunjuk. Ngersake teh ya ndang di gaweke teh. Dilerke teh. Pamane ngersake kok ngunjuk kopi ya ndang dilerke kopi. Dilerke kopi. Kok keren menane Pak Jumbo kan ya susu. Nek kuwi nganu silirake. Napa niku? Disilirake. Disilirake niku. Nah, disilirake iki diilingake. Oh, diilingake. Dilingake. Wedi. Nek dilerke kono aneh, tenan aku ora sida mayang. Atau aku malah ndi tak nonton aku ngono. Ana wong tuwa ana anake bareng ora isin kang garenge ora. Pen anakku tak barengi glodok kok ora. Anake anu tidak mendengarkan kok tidur. Hah? Tidak mendengarkan. Pancen takon turu kok. Kuwi nek aku gara-gara kok tak dicoba japu. Turu men aja wadul karo ibune itu turu. Wis sesuk buka streaming. Wah, cilaka iki. Direkam. Coba Mbak niki panjenengan sak gurunge ngaturke sing werna-werna iki Mbak sinten? Mbak Sing pinggir ki Mbak. Dari Boyolali, Mbak. Dari Boyolali. Mbak Umi. Mbak Umi ngaturke jinteman nggih Mbak Umi. Nah, jinteman jangan ngendang sih lho. Nggih, ngendang. Nah, awas hati-hati jejer karo Pak Sulamin lho, nyuwun berkah karo Pak Sulamin. Ora sembarangan niku. Nggih. Pak Plus jenengan Pak sapa? Pak Plus. Kok Pak Plus? Lah wis disulam ra tau men dadi plus. Pak Suples. Ya. Jineman, berarti jineman menapa? Ular kambang nggih? Klambi lurik.
Anu aku enake klambi loreng. Nek ular kambang piye ular keket ular jedung. Iya. Ular kambang. Ular kambang kaya apa, Mbak? Mbak Umi. Wah, jan kok bejo temen to iki sing piyai sing arek nemu karo Mbak Umi iki piyaine alus, menengang, pinter. Enten tetembungan tegane kambil ijul. Nggih. Bejane sing duwe bojo Mbak Umi. Iya, tegane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Wah, jan. Tegane kambil nom wae setrup diombe panas-panas. Iya. Mangga Mbak Umi, ular kambang kaya ngapa? Wah, tak rungokne. Dites ora kendange? Nggih, dites sik. Dites muloro mripat. Tunge. Wah, tung. Nah, tangane muni nyatane kok. Coba upama kendangi tak tes kon omong-omong iso mboten. Pak Gito. Nah. Oh, Pak Gito. Nah, iya. Pak Gito jagong lincak. Wah, edan. Pak Gito jagong lincak. Iki mau jagong geblak. Pak Gito jagong lincak kejegur blumbang gelagep. Nah. Wah, jan gelagep. Mbuh tangane ki. Jan disuwuk ya tangane ya. Nggih, niki pen kertas niki isine napa? Kapal tok niku lho. Pak Kerto. Ya. Pak Kerto tuku kertu. Liwat kertek. Kertosono. Wah, kertong-tong-tong. Iki padha wae Kertosono, kertong-tong-tong iki Kertosono. Kertong-tong ning Kertosono kan tuku lontong. Wah iya. Pak Gito tuku wedhus. Wedhus. Terus pripun? Muni mbek. Nah. Muni mbek. Nah iya. Wis. Pak Gito tuku wedhus muni mbek. Oke. Muni mbek. Ora enek kendang muni mbek. Iya. Kendang sapa? Ya oke. Sakniki jineman ular kambang, Mbak. Siap. Yo, Mbak Umi kayak apa, Mbak Umi? Nggih. Tak rungokne. Janur punang ukuran pun derpi
Aku ki rina wengi iki ndonga lho Mbak Eka. Tenan aku rina wengi pantarane ngrati ki ndonga. Kapan aku ki wong ya anak wis tak geke omah. Wis tak tukoki gamelan wayang. Kepengin ndek mantu sinden ngono kok ya malah. Anu jeneng goleke putrane sinden. Heeh. Kinten-kinten pilih sing umur pinten? Ya kira-kira sing umur 62. Enek to cah. Wong putrane jenengan iki ya sik cilik kok iso teko 62. Lah ya jenenge sampe kaya takon kok ya aneh wong anakku cetha sak anakku ki sing lanang 3 lho, ora main-main lho. Lah nggih sing gedhe ki ambak niku umur pinten? Umur 24 tahun lho. Baguse ora kira-kira. Kak sing kalih jenengan nika? Heeh. Lah kok bagus anake? Ya perbaikan keturunan kok ya sampeyan. Oh nggih kula kelingan tanggane jenengan nek bagus-bagus ngen. Heeh. Pancen iya. Ayo nak, malih nak. No. Ati ki adem ngrungokke bocah cilik iso ngaturke ular kambang mengko suarane apik. Wah, jan top Mbak Umi nggih. Sing ngendang ya trampile ora kira-kira. Muga-muga sok iso dipundhut garwa dalang kondang. Amin, pangestunipun panjenengan. Pak Jumbo. Dalem. Mendingan kula nggih saklianipun dalang nggih multi talenta, all round. Napa-napa saged. Yen lak nggih pengendang, mbok kula nggih cobi kula tak nembang jineman-jenengan ingkang ngendang. Jineman apa? Yo, nek ular kambang niku lak ular kambang versi full. Nggih. Kula ular kambang sing versi mini mawon. Kok versi mini piye? Ya langsung diringkas. Oh iya, coba boleh. Panjenengan ingkang ngendang pripun? Sing ngendang? Panjenengan? Oke. Padake. Anjur kepripun? Kula medun. Oh, kon rono ya, coba ta. Mosok aku sing nyangking dhewe ngono to. Wis sinden nyambi manol. Iki arep jajal ngendang apa kuwi ular kambang versi mini kaya ngapa? Miniatur. Ular kambang napa tayupan? Lun? Ular kambang napa gending anu tayupan? Manut. Tayup mawon. Oh nggih. Tayup. Wah jan. Le ngambil cagake le. Ora mangku ya ora trampil kok ya. Alik men. Aku nek mangku sok terus dadi ngadeg e. Oh, saliyane ndalang ya bengkel barang. Dongkrakmu tinggalen to. Bengkel ora. Ya wis coba sinau. Wis suwe dasare tangan kula ki ya. Nah, muni kaya. Mikipun nah menika. Nah. Nggih, sekejap. Sekejap nggih. Nah. Nek jenengan kok ngandhake nek kula bengkel bareng nang omah ki bengkel apa? Lah terus enten sing ganjel pas mangku niku. Lho niki nganu kok pancen iki hidrolis kok sampeyan niku ora. Oh, sing arep dalange yo duwe hidrolis padake njur ora. Oh, sing iso megar miko ora standar. Nggih. Nah, jenengan ajeng ngaturke tembangan apa? Idam Sari lagune napa kijing miring? Nggih, siap. Nggih. Nek nek kijing miring sing apa kuwi kendang kalih kono sikik Kang Min. Nah, buka terus tompone kendang loro, ngoten. Wah, hebat lagi ki aku te kendange Pak Jumbo.
Ya pisan iki iso merintah dalang. Ning tenan niki nek ora Mbak Eka gut-gut aku tau diperintah karo sindene gawanku terus bubar tak pecat kok. Sesuk mulai sesuk ora melu aku. Nek iki Mbak Eka aku tak sembadani marang panjenengan. Aku iki wani. Aku melu Mas Santo. Nggih. Iya iki, Pak. Iki apa iki? Tak, waduh. Iki triple. Tak. Kok ngene iki nang goleki pangan anak bojo kandhane sing tuwa ora. Antem isisan ora. Bapakmu ngendang karo dalang. Sesuk karo ngorjen. Nah, niki dites riyen kendange. Nggih. Nggih, dites nggih. Tes. Pak Bambang. Ya, iso. Iso. Pak Bambang tuku gedang. Nah. Pak Bambang tuku gedang, gedange tugel-tugel. Ora tugel-tugel ning cupet-cupet. Gedange tugel-tugel. Nek tugel-tugel ya ora enek kok ya. Ya nek tugel kan dadi cedak terus cepet. Iya. Ah iya. Gedange tugel-tugel. Gedange tugel-tugel. Ya ora iso nek tugel-tugel kok sampeyan ora. Bisa tugel-tugel gitu. Nah, tugel-tugel. Terus Pak Bambang potong rambut. Ini potong plakdut, potong rambut. Alah kuwi Iki malah muni Pak Bambang potong jembut ngono wis iki. Sorry iki aku kendange tangane ora muni rambut. kok nek potong kono ani ngendi ya? Gah. Enak info ya. Kor monitor ketua, anggota mau potong ketua. Oke. Gah. Yoga iki sono sudah didiang. Ayo, napa? Monggo potong rambut. Apa to? Kijing miring. Kijing miring. Kijing miring. Dados. Monggo. Ingkang badhe mbeksa aturan tindak wonten ing Yo ayo.
dalang jumbo seneng wedokan. Ayo. Sapa sing muni? Kowe. Tuku lawuh ning Magetan. Tuku lawuh ning Magetan? Pira to nadane? Tuku lawuh ning Magetan. Tuku lawuh ning Magetan ki dalang jumbo bagus tenan. Heeh, ping pindho neh. Tuku lawuh ning Sleman ki dalang jumbo seneng wedokan. Lah iki sing kurang mendidik. Lho kurang mendidik pripun? Lho aku ki dadi figur kok ngene kok seneng wedokan. Panjenengan lah public figure. Ayo. Yai Kakung. Nastonipun dalang. Dalang. Lah seneng wong wedok ora? Seneng. Benar lah Kakung to. Heeh. Wis lumrahe nek seneng wedokan apa arek seneng lanangan. Oh iya iya. Oh iya Dan. Gene rumangsa aku anake telu raine beda kabeh rek. Anakku lanang telu kuwi saka ibu dua. Lah ya ta. Kayak ngono. Iki jujur, saya jujur. Nggih. Saya itu beristri dua karena yang satu meninggal dunia. Meninggal dunia. Iya, ketika melahirkan anak saya yang nomor 2 yang namanya Mas Danu Kamaseni. Terus saya menduda 4 tahun. Suci selama 4 tahun saya ora tau gepok singgul karo wanita. Ora tau sembrono. Mergo tresnane. Tenan. Mergo tresnane kalih istri panjenengan yang meninggal dunia. Dene kok tresno ra melu kowe. Aku kan mati. Loh, aku penghormatan. Setelah istri saya apa itu habis 4 tahun. Nah, saya baru tepung sama Ibu Dani. Padahal Ibu Dani dulu juga pesinden. Pesinden juga. Iya, pesindennya Mas Joko Sunarno dulu. Saya tiap hari nganter nggawake tas dan sebagainya. Dadi bojoku. Aku ki kepencut karo suarane sebelum dadi guru saiki leren nyinden. Nah, aku lak kecok cilaka to iki. Mbak aku golek sinden. Oh, pengen anu sinden. Alah sindeni medit. Piye? Rasa karo sinden. Ngapa? Lha nek nyanyi yo pas, yo pas. Yo Mas. Le pas sih. Pilek. Gak kena dinyang. Iya. Yo pas. Nggih. Wah, niki wau wis ngendang ngetes kendang barang jan wah werna-werna. Mbok sakniki nganu. Niki kula nyuwun Mbak sapa kuwi? Sinten? Mbak Novia. Ah, Mbak Novia niku Mbak Puput. Nggih, ngaturke tembangan ning hitungane jenengan sing ngendang. Wah, ngendangnya dioper ngene iki ndang didol Mas iki, kelas rebutan malah. Ya le, Dok le. Iya. Setel kono ae, iki men di kanu Mbak Eka. Kalau sing ngendang jenengan sing duet kalih Novia. Duet apa? Jualan kok mau wis nembang nganti moncor-moncor lambene ujek kon duet wae. Tak kira ya gelem. Karo jumeneng ngono. Sing kaya viral-viral ning YouTube niku lho. Engko dingarani kula niku ndarani kaya pelonrang ngono sampeyan ora. Kang pelonrang wis dulur kula ya ora. Ya bringose sik ketel jenengan kok. Nggih kula. Nek mriki ketel, nek liyane mboten ketel. Nggih niku wau nggon Pak Bambang niku wau. Dipotong nggih, bar dipotong. Nah, niki Mbak Novia ingkang nembang. Nggih. Kula balik ngendang meneh. Balik ngendang meneh. Oh, iya. Mungkin permintaane Mas Abjan kudu kon ngendang kok ya. Nggih, pokoke iki BT iki yo enek singkatane. Ora kok bintang tamu tok. Nggih. Yo bekerja terus. Multi talent. Ah, pokoke Mbak Eka wis. Halo, Mbak, sini Mbak Novi ya. Mbak Novia. Ajeng ngaturke tembang napa? Langgam? Sing kira-kirane gajeng ning wong-wong ruruh. Seragenan. Nggih, prayogi Seragenan lho, Seragenan. Jumeneng Mbak Novia napa lenggah? Nggih, jumeneng mawon. Jumeneng men Mbak Eka ora sepi. Nah, jumeneng dadi awake dhewe kaya grup. Sesuk awake dhewe kan Solo to. Tak jak ning Soto Gading. Oke. Budal wong loro ngono. Sak jam ngono kuwi wis entuk 20 ya. 20 apa? Nggih. Ngaturke tembang napa Mbak Novia? Nggih niki Sukani Seragenan mau nggih Pak. Nggih. Wah, jan biayi Solo ya jan. Wih, luar biasa tenan. Jan top. Niki tembange Gelo. Gelo. Nggih, gelo. Mangke habis niki terus lagu-lagu yang ngetren. Nggih. Siap. Monggo pun aturaken tembangane Gelo. Sudah siap Mbak Eka?
Oke. Ning ngendi nggonku goleki betah-betih kepengin ketemu senadyan abot tak maranti mung nuruti ngarepin ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku tak tertumpah. Oh. Bakso barang templek sampean karo Mbak Novia iki. Nggih, templek ngeten kok. Kanca kenthel. Plek kanca kenthel to? Kanca kenthel ngeten nggih. Wah, nggih, ayo. Saking kenthele kaya apa nggih? Umbel. Jijiki. Wah. Sing ayo ngomong umbel. Ayo tau ngerti umbel. Ingos ya to, Pak. Nananena. Kaya ngene lakonku
Wah, matur sembah nuwun Mbak Eka nggih. Terima kasih. Nggih, nggih. Pak Jumbo. Le kendange dikundurke Mbah. Ini mboten anu kula bentuk. Nggih. Wah, jan Mbak Novia yo luar biasa. Sak menika Mbak Eka murba kalian Mbak Puput kalian Mbak anu dibantu panjenengan. Mbak Puput sama Mbak Tri. Mbak Tri. Nembang bersama saya. Nembang bersama panjenengan. Yuk. Tembangnya apa dimusyawarahkan bertiga. Ada yang tembang lagi terkenal sekarang Ya. di Sragen. Ya. Santi Mulyo. Apa? Puspitonolo. Puspitonolo kok Santi Mulyo. Santinala. Puspitonolo. Puspitonolo nggih. Ya Nduk Tri, mandhap nok karo Denok Puput. Ayo. Dihormati Mas, yuk di spoti. Ini dia dua penyanyi. Selamat pagi. Waduh, kayak cateka. Selamat pagi Mbak Puput, Mbak Tri. Selamat pagi. Selamat pagi Mbak Puput, Mbak Tri. Selamat pagi. Kakek. Wah, jan. Pak Jumbo. Wah. Aku seneng kaya nonton film Ipin Upin. Selamat pagi. Nah, iya. Tuk dalang. Apa? Sama sing tok dalang sapa? Aku ngerti kowe mesti dalang mergo aku botak kene to. Antem isisan lah. Jajal Pak buka, Pak. Masa Pak Jumbo kene silau. Jajal Wi anu yo Pak Jumbo Sale wingi tak intip, Mbak. Oh, Tak intip wingi. Nek pas ora nganggo blangkon di sini botak. Wi ngono wonge lagi mencetuskan anu komunitas. Komunitas enek wi. Apa? Perbagi. Apa itu? Perkumpulan Baduk Kinclong. Hei. Tak kandhani. Tahu kamu orang buta apa sebabnya? Napa, Pak? Saya butanya kan di sini. Nggih. Ini artinya saya itu pemikir. Lah, pemikir. Ket biyen kuwi lek kepengin ngrukunke Pandhawa Kurawa ku angel nganti buta. Kuwi dadi marai ngene iki, pemikir. Tapi nek botak kok di sini, Nggih. ini adalah tukang mikir sejarah. Oh, mikir Sejarah masa lalu. Nggih. Ngono. Nah, nek botake sing ngisor. Nah, botak sing isor kuwi mergo pancen sok gatelen. Sing ngisore jenggot iki le. Rambut jempol barang kuwi. Ayo tembangane Puspitonolo nggih. Puspitonolo. Siap Puspitonolo bersama trio wek-wek. Ya, Mbak Puput, Mbak Eka dan Mbak Tri Rahayu. Wanut yo ayu utawa
Iya. Iya. Mbak Tri matur nuwun, Mbak Ika uget-uget. Nggih, Pak Jumbo. Mbok bilih mekaten semanten anggenipun suka pakurmatan nyoto-nyoto menika waktu ngengsek sampun jam 3 langkung seprapat. Kula kedah mungkasi kedah ngrampungaken lampahan mangke. Sedaya kalepatan nggih dipun gojek sembrono parikena kula nyuwun pangapunten ing kathah lan tanpa upami Mbak Uka. Nggih, dawa sami-sami semanten ugi kula nggih Pak Jumbo. Matur nuwun sampun dipun paringi kesempatan. Nggih. Derek sowan wonten Langen Sari. Amin nggih, nggih. Sehat selalu, sukses Amin. selalu Pak Jumbo. Amin nggih. Tumunturing keluarga ageng Langen Sari mriki. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Derek akan juga guntur mugi wilujeng dumugi dalem salam kagem kula warga. Ya ngono kagaring. Ayo iki aku karo kowe sowan ana ngersane Bapak.